Sejatosipun ingkang kedadosan punika mboten salahipun sinten kimawon. Nanging kita ingkang tasih kirang anggenipun ngibadah syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Apa sing kita deleng ora cocok karo kasunyatan, akeh wong sugih rumangsa melarat, lan ing sisih liya wong melarat diidak-idak tanpa nduweni rasa welas asih. Mula, ayo podo iling lan gunakake pamikir sing resik, apa sing kita duweni kabeh bakal bali menyang sing duwe. Onok tetembungan, ojo adigang, adigung, adiguno.